Mak, apa? Aku kancanana Wirineo ya. Aku njaluk larase pelok barang no, pelok barang ya. Sing takon jumeneng sinden ana telu ya kuwi Bu Dwi Kurniawati, Mayang Icilik-icilik-cilik karo Mbak Wiwi Irmawati. Oh, nggone rada rupa iya. Tak aturi medhun ana panggung sing isor. Aku njaluk lelagon kanggo salam pambuka. Kelinci ucul judule nganggo gamelan Bali, nganggo gamelan Bali. Ya. Mumpung anake dhewe entuk berkah, entuk tinggalan, entuk warisan gamelan Bali saka guruku ya kakangku sing wis nyuwarga, ya kuwi almarhum Ki Entus Susmono saka Tegal. Ya, ya. Iki gamelane Kang Entus ya. Alhamdulillah aku diwarisi no. Oh ngono ya. Kelinci ucul garap gamelan Bali mah. Monggo pun aturaken aku tak merono no. Ya, ya. Kelinci ucul yuk garas.
Nah, apa? Sing dadi gagasane ngati, sing dianti-anti rina wengi, fa insyaallah bengi iki wis lakon dadi bukti. Oh, ngono. Ya. Ingkang diantu-antu rina panganing dalu, bengi iki wis lakon lumaku. Oh, ngono. Ya. Sing dimaksudke mak kepiye? Sing dadi gayuhan kang santosa janing panjenengane Bapak Sugiyanto, ya, nek Pak Giyanto piyajine ora pakai apa. Heeh, anggap darane Pak RT ayam ngono mah apa. Oh, ngono ya. So Ibu Yayu ingin lenggah wonten ing Rancang Mantingan Ngawi, ya. Arep berkain Gusti ingkang kandha jagat Gusti Kang Maha Suci. Bengi iki wis lumaku kanthi rancang ndur ing Sambikala, ya. Purwa Madya Wasana muga-muga lancar pinangan rahayu wilujeng ndur ing Sambikala ados saka Buddha rencana. Amin amin ya rabbal alamin. Pancen ya kaya ngono ya ya. Heeh, pancen ya kaya ngono. Oh ya. Dadi bengi iki awake dhewe sowan ana juragan potong ayam. Yo kuwi panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu Yayu. Heeh. Aku rene iki yo seneng yo susah. Lho, bose. Senenge perkara apa? Senenge dipercaya lawan panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu Yayu, ya. Sing lenggah ning Rancang Mantingan Ngawi. Oh ya, heeh. Tanpa dipercaya dening panjenengane Bapak Sugiyanto saha Ibu, tangih awake dhewe bisa ngabiyantara sowan sak bergodo komplit bengi iki ngabiyantara sowan. Oh, mesti nek ora percaya kelawan awake dhewe mesti golek dalang liyane, Nduk. Oh, ngono ya. Nek gandeng panjenengane cita-citane wis suwe nggone kepengin nekakne awake dhewe sak kanca, siji kang den uti supaya awake dhewe bisa ngabiyantara sowan bengi iki. Oh, kuwi seneng. Wong ditanggap wong kok, Nduk. Oh, ngono ya. Susahe perkara apa? Ora ngerti sadurunge nek panjenengane Pak Sugiyanto ki pengusaha potong ayam sing sukses. Oh, ngono. Ora ngerti nek panjenengane kuwi piyayi sugih, piyayi luar biasa, iso nanggap awake dhewe, iso nekakne Niken Salindri sing ragate larang. Oh, jebule panjenengane Pak Giyanto ki nyolong petek piyayine prasaja, piyayine biasa, ning duwite akeh. Sing mok gelane perkara apa? Lek ku gawe rega kemurahan. Kaya kaya ngono kuwi lho. Aku ora ngerti nek juragan ayam potong lho. Lah iya iya. Nek ora dadi boyo pengapa? Oh, ngono awake dhewe wis kebacut saguh sesuai kalawan petung sing wis ana. Tur dasare piyayi utawa Pak Giyanto ki saha Ibu Yayu ki nek tanggung jawab ora umum, Bro. Tanggung jawab perkara apa? Awake dhewe iki wis dilunasi ket 5 sasi kepungkur lunas-nas. Dadi awake dhewe sowan rene kuwi asline sak nyatane nyaur utang. Iya. Iya. Piyayi nek tanggung jawab iki kaya ngono nok. Iya, nyaur utang. Heeh. Dadi nuwun sewu gandeng wis dilunasi ket 6 sasi kepungkur, kanca-kanca yoga karo sinden. Bayarane aja ngenteni sesuk-esuk, ngenteni esuk tanggal 22 bar karo Medion. Bayaran dipending sithik ya. Oh, dipending sing. Heeh, mergo wis bacok entek nang mulangan wayang iki. Oh. Iya. Dadi esuk tanggal 22 kuwi ning Medion, heeh, ning lapangan Pujasera HUT Golkar yang ke-61. Mengko bayarane didobel. Oh, ngono. Iya. Ora apa-apa sing penting dibayar. Wis ya, Pak. Nggih, pakai dawuh. Mula kan saka kuwi nok. Ya, bengi iki aku yo biyen iki kerep ning Mantingan ora kaya bengi iki lho. Apa ya. Sing mirsani iki nganti kebak daleme Pak Giyanto ngatur ramuan kali tekan kono, nganti tekan kono dikeki video elektron. Videotron. Iya. Saking penuh, sing nonton akeh, ning sing nangkep di arang-arang iki. Diwiwiti saka panjenengane Pak Giyanto
Muga-muga Kyai ngerancang kene tak dongakne kabeh wong ngerancang sugih kabeh. Amin. Pakasane bondo donyane turah-turah. Amin. Awake sehat. Amin. Sumpene duwe gawe nanggap wayang. Amin. Ngono ya iya. Diwiwiti karo Pak Gianto. Duwe gawe sing rawuh pirang-pirang, duwe gawe sing kemarin nekseni pirang-pirang. Ki apa to? Maknane apa to karepe? Apa to sejane Pak Sugianto? Kuwi pengen sing padha rawuh ndongake marang temanten sekalian. Oh, ngono ya. Mantane putri, bejane Mbak Nadia, Abibita, Romadoni, AMD. Oh, ngono pertanian. Pertanian atau peternakan aku ngerti ya. Sing wis lakon jauh lawan Mbak Mas Irfan Ardianto SPD. Oh, ngono putra saha panjenengane Bapak Sukamto saha Ibu Anjalani ingin lenggah ana Cakung Jakarta Timur. Oh, ngono ya. Iya. Iki disuwuni panjulung pandonga temanten sekalian nyuwun pandonganipun ing sampun kepareng rawuh mongko nduk dawuh para winasis dongane wong 40 kuwi mandine padha karo dongane wali siji. Mongko sing rawuh bengi iki ora trimo atusan ewon ditambahi karo sing nonton ana ing live streaming YouTube ya. Muga-muga mujarab, muga-muga mandi anggone ndongakne marang temanten sekalian Mbak Nadia kawan Mas Irfan. Ya, kanthi ndedonga nyuwun marang kurbaning Gusti Kang Kawasa anggone bebrayan panjenengane Mbak Nadia saha Mas Irfan pinaringana wahyuning jodoh wiwit saiki nganti sak lawas-lawase pakasane dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah maslakah bidini tata akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pancen ya kaya ngono. Ora murung sing disuwun pandonga sing padha rawuh no. Oh ngono ya. Sing mengkene pirang-pirang murung sing ana YouTube wis udakara mencapai 4000 pasang mata sing padha nyekseni anggone panjenengane Pak Gianto Pitik saha Ibu Yayu anggene mala ngramake Mbak Nadia saha Mas Irfan. Oh, ngono ya. Ya kestoke dawuh yen ngono. Didongakne ya. Didongakne piye? Muga-muga temanten sekalian Mbak Nadia saha Mas Irfan dan dipercaya karo Gusti Allah. Pekasane ndang pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma wujude putra tegese keturunan lanang sing soleh wedok sing solehah. Allahumma amin. Pancen ya ngono lho. Ya. Wong rabi nek pirang-pirang taun randang diparingi putra, randang diparingi anak kuwi neng pikiran iso kuwur, bingung. Oh, heeh. Ya, ngestoke dawuh. Dadi anak kuwi penting tumrape wong bebrayan. Kanggo srana neruske marang sejarahe wong tuane. Oh iya ngestoke dawuh. Gawe anak kuwi supaya dadi anak sing soleh. Anak wedok sing solehah kuwi ana carane. Ana lho. Ki men dicatet karo Mbak Nadia saha Mas Irfan. Oh, heeh. Nek perkara ilmu sik dhuwur mantene lanang wedok. Mantene wedok wae AMD pertanian. Ya. Mantene lanang wae SPD sarjana pendidikan. Oh, nek babakan ilmu lan kawruh isih pinter manten loro-lorone. Nek perkara gawe anak sik pinter aku karo mantene. Iya. Tenang iya. Apa nek teknis-teknise dina-dina sing apik supaya gawe anak kuwi dadi anak lanang sing soleh, anak wedok sing solehah. Ana lho. Iki dicatet sik karo temanten sekalian Mbak Nadia karo Mas Irfan. Dina sing paling apik, dina sing paling becik, hari yang afdol untuk membuat anak utawa gawe anak kuwi paling apik dhewe siji lho. Apa? Malam Jumat. Oh, ngono ya. Iki diarani sunah Rasul. Wong lanang karo wong wedok lek nglakoni kumpul utawa gawe anak malam Jumat kuwi ganjarane padha karo 1000 derajat kamulyan. Lho, kuwi ampuhe kaya ngono nduk malam Jumat. Oh iya. Lek malam Jumat iki ganjarane 1000. Heeh. Nek malam Kamis karo malam Senin kuwi ganjarane mung 500. Sak liyane dina telu kuwi mung nyatusan.
nyatu sono nek kuwi ditindakne ping 10 ya 1000 lha apike agama iki ning Indo. Oh, tapi agama iya. Wong nek wis nikah wis diseseni karo agama lan negara wis penak jek entuk ganjaran. Tur nek ditindakne malam jemuah kuwi padha karo mateni iblis 100. Mbak Nadia, Mas Irfan, kuwi dicatet nek sampean gawe anak malam Jumat kuwi padha karo mateni iblis 100. Mula Mbak Nadia saka mangsa nek Mas Irfan lali dhelekne kemis sore ngono kae dheleke. Mas, ampun kesupen mengke dalu mateni iblis 100 lho, ngono lho. Oh iya. Iya, maaf. Dadi ana dina-dina sing apik kanggo gawe anak. Heeh. Tenan no. Ya, apa ana pantangane wong gawe anak? Ana. Wong gawe anak ana pantangane. Iki dicatet karo mantel lanang, karo mantel wedok. Oh, mergo aku wis ngeksangani. Pantangane wong gawe anak kuwi apa? Aja gawe anak pas lunga utawa pas rame omah. Pas lunga ora entuk gawe anak. Mergo apa? Iki lek dadi anak wiji anak. Iki anake senengane dolan, senengane nguyur, senengane ora saba omah. Oh, nek gawe anak pas rane omah. Iya. Sing angka loro pantangane apa? Aja gawe anak pas kesusu arep lunga. Ki lek dadi anak, bakal anake senengane boros, senengane ngentek-ngenteki badane wong tuwa. Oh, sing angka telu, sing perlu dicatet. Ben duwe anak, duwe isin, aja gawe anak nganggo udo mlejet. Gawe anak ora entuk udo mlejet. Oh, iya. Sik, selaku dadi wong awam aku tak takon. Monggo lek diarani wong lanang karo wong wedok kumpul kaya ngene nek ora udo mlejet, ora marem. Iso disikapi men duwe anak sing duwe isin. Sikapane piye? Upamane manten lanang nganggo kaos kaki tok sisih ngono ora apa-apa, Nduk. Oh. Manten wedok pamane nek ora mlejet, ora marem nganggo jilbab tok ngono ora apa-apa. Kowe biyen, aku biyen yo ngono. Ora ketampi nek kain sing temeplek ana ning awak. Kowe biyen dalang terus nek kowe gawe anak supaya duwe isin, aku biyen langkonan. Langkonan iya. Men duwe anak sing duwe isin, sing duwe unggah-ungguh, duweni tata krama lan duweni udo negara. Oh iya. Ya kestake dawuh yen ngono. Heeh. Kuwi sing becik sing apik. Oh iya, heeh. Kestake dawuh mula sembah nuwun. Iki wis sajake wis ora sonto. Nggone bakal ngenteni tampile genduk Niken Salindri. Pancen kaya ngono no. Ya, iya. Lakune kanggo temanten luwih dhisik no. Temanten luwih dhisik. Heeh. Sing urung jumeneng ki mau Mbak Retno Compe, ya. Karo genduk sapa jenenge kuwi Wanda.